Penonton campur sari to. Kipli Kusumanada to. Sidene co biuh. Wayu co. Sang patih sigra hanata baris nyawiji gumolong dampyak guyub rebut lampahe Pinarung dampyak watang angkat gumelar ngepeki suraing gumuruh tan samara pamoring suksma sinukmaya winahya dena sepi sinimpen telenging kalbu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dhumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Lumebaripun dhumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng dalu pepanggihan malih sinarengan kadang-kadang campur sari Kipli Kusumanada pangarsa dene panjenenganipun Raka Mas Haji Yanto Kipli makarya sinarengan bas audio sound kondang ugi dipun garaken langsung lumantar cerah foto video syuting gambar bening harganya miring juga didukung Genta Buana gensetnya Indonesia full solar dalu menika nglajengaken anggenipun kala kapunggel sak potawis wekdal amargi tukak wanci salat magrib dalah salat isya sak menika kadang-kadang pradangga ugi seniwati saking KKN korupsi kolusi nepotisme campur sari enggae jeneng campur sari kok kaya ora nek liyane apa laras apa budaya ngono KKN
Samekta badhe nglajengaken anggenipun caslipur dumateng keluarga agung Bapak Mulyadi dalasan Ibu Eni Triyana ingkang sampun kepareng netepi darmanipun tiyang asepah hamalakaramakaken putra putrinipun sekop-sekop bendole pekok iki kok mbok ya kosik jih menika Diahayu Zwanita Intan Ratri ingkang sampun kalampahan dhawuh kalian Bagus Ade Junardi putra dari Bapak Junar Tanjung Suwargi ugi Ibu Siti Warni Suwargi saking Bekasi. Mugi kagem penganten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu para tamu undangan semuanya yang kami hormati, tentunya keluarga besar dari Boyolali, keluarga besar Palembang, keluarga besar Kalimantan. Ya Allah, Pak Dewarti ini numpak pesawat, aduh. Alhamdulillah sehat ya Pak De. Alhamdulillah. Sedaya kemawon keluarga besar Banser dan juga panitia. Among tamu, among sinoman, ibu-ibu pramusaji sedaya kemawon ngaturaken wilujeng dalu. Pepanggihan sinarengan KKN Campursari tasih sining kuyung kadang-kadang seniwati ingkang kala wau sang sampun kala tepangaken setunggal pokok nyawiji mbok bilih Bapak Ibu nembe katepen rawuh dereng tepang kalau tepangaken malih kadang seniwati ingkang nyengkuyung KKN Campursari pinggir Gedebok micil saking Depok Margonda belakang Samsat ya bocah ayu single parent ingkang badhe ngersake monggo mumpung dhek ora ngerti basa Jawa artinya kamu itu cantik masih muda kuwi single parent jenenge ya sawanipun Diahayu Yana sapa mau Yana sapa Yana Sylvia Bogelwati jumeneng Cahayu hei woi, telat piye mbocali. Nah latihan nyang ndol-ndol. Yo. Woi. Kasih don anu wis salaman nih. Selamat malam. Malam. Bagaimana kabarmu? Ini terlalu dekat. Lah yo lha kowe ra ngomik ngono kok ya. Ngene iki lho Mas Mul, golek bojo iki. Golek bojo iki ngene iki lho. Ya Bu ya Pak, golek bojo ngene iki. Patut to. Salajengipun sining kuyung kadang seniwati gesehnya Indonesia, artis saking Wonogiri yang punya Wonogiri Giri Marto. Sawanipun Diahayu Yati Hapsari Bogelwati. Loh, wah. Weh, ladalah. Wah. Loh. Ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah. Loh, lah, weh. Nambah 500 metu cakil jare mau. Batalke ngono kok. Kipli cah edian. Aku jane wis gawa alat lho. Kurang 500 dibatalke gak sida nyakil, Gel. Edan Kipli iki koyo. Nek batalke ndek bengi meneh jam 11. Anyel aku. Jane metu cakil apik lho, Pak. Lho. Gel, golek cakil sing enom mek tuwek ngene iki ora gayeng kok. Aku ketuweken to. Tuwek. Oke, baik. Salajengipun sining kuyung kandang seniwati made in kota Cibubur, Jakarta Timur. Sawanipun Diahayu Nina Badri. Ora Bogelwati niki. Woi. Kipli. Jikokne cakilku ning mobil beli, tambah 500 sing omah gelem.
Cakilku ning mobil jikukne, congop sak air-airane. Sida mboten. Loh, jikukne mli ning mobilku. Jam 11 lho Pak dibatalke ras do nyakil gel. Lara atiku. Salajengipun Siningkuyung Kadang Seniwati made in Kota Wonogiri, didominasi Wonogiri, Pak. Malam hari ini KKN nyowanke penyanyi-penyanyi Wonogiri, Boyolaline kosong. Aduh sing di omah iki jane piye iki? Suwanipun Diayu Amel sing milikiti Bogelwati. Bocahne lagi masalah neng omah ruwet. Pasuryane ketok. Pun boten, Mas. Pun boten apa. Lah pripun? Nembe ruwet Pak niki kalih bojone padu ndek sore. Arep ruwet apa piye? Heh? Arep melu ngruwet apa piye? Ora. Bojone anggota kok dadine ruwet. Anggota napa? Anggota syuting. Bengi iki wonge ra enak nyuting ning Bogor. Salajengipun Siningkuyung Kadang Seniwati asli saking kota Sragen, Pak. Keturunan Sragen. Cuman satu-satunya Seniwati yang dimiliki KKN yang dari kota Sragen. Soalipun Diayu Fani Ratnasari Bogelwati. Tumpuk jos. Ayo, kirane ramane kok piye? Aku suwe-suwe kadung bojoku ning Korea kok. Nggih, Pak, bojoku wonten Korea. Poso sesase kaya wong Aku mbul ini naro kowe pengen ngono terus lho aku. Kok haus to. Kena ora kok. Kuwi mau mung kamera kuwi mau. Mboten kena Bu sumpah. Kena kene to, Bu. Mau. Ya. Kaya celeng. Emsil celeng yo ben nyutuk dasmu kuwi. Kok bolak-balik sesek ya ndol. Cah iki piye to jane iki? Nek wis sirep yo Golek sing sesek penak. Lah iya. Malah penak sesek timbang. lah pekoke to bojo malah sing longgar. Sekop-sekop. Sekop-sekop. Tuh, tuh. Nawani. Ayo kali berang. Syutinge ra madhep rene tak rangkul kowe. Kula mbok Ra iso tangi ngono kae. rasa tangi del mujuk kowe lah. Ngece rasa tangi. Dek dhewe lho lagi larangan merah. Ngono melu nyanyi. Kula mboten piyambak MC-ne pekok ya ben. Nggih. Wonten rencang kula saking Wonogiri, Master of Ceremony, Mas Broto Asmoro. Caedan kabeh aku urung perkenalkan diri malah sumpuk iki. Aku tak memperkenalkan diri sih, malah diringi reok. Jane keliki piye to, Lik? Gitar kok ngendel-ngendelke lho. Tarik. Kula piyambak pangandali wara Master of Ceremony Ki Bogel Hadi Prayitno, asli dari Sragen. Ya Allah, ya Allah. Oh alah, Mas Mul sampean iki kleru nanggap yoga.
Lah kula diasok-asokke lho. Dikirek-kireke kaya ngono lho. Nek kula mboten apa trima kula. Kuwi nggur sak spesies, Mas. Nah, miyak sepene swasana yo. Taman Juruk wis dadi ngene. Sugeng dalu saya mawon nggih Pak Bu nggih. Langsung diaturke lagu sing gayeng bar iku Jambu Alas sing domah nyawer. Taman apa, Mas? Taman Juruk. Jorok. Juruk. Asik KKN campur sari. Boyo lali bergoyang telatar-telatar. duduk dulu ki sapa bling dhewe iki. Jangan duduk dulu. Wah, lah bocah iki. Lah ya aku legumen lho, Pak. Jangan duduk dulu. Ini spesial Pak Mulyadi nanggap campur sari disembadani penyanyi kon jumeneng kabeh lagune Jambu Alas, Cok. Ini spesial kagem Bapak Mulyadi. Pak Mulyadi, Pak Wardi, Bu Tuminem, Pak Parjo, terus Pak Yanto mana? Nah, Pak semuanya. Yanto. Semuanya juga dulu. Wes. Kasih gaya nggih, Bu nggih. Wah, Pak Yanto sijine. Wes, pokoknya keluarga besar Pak Wardi durune, Pak Wardi, Bu Tuminem, terus Pak Parjo. Nah, Pak Mul, terus Pak Yanto. Oke, monggo. Mboten napa-napa, Pak. Kajengen, Pak. Malah ketok rame, Pak. Pun, kajengi.
Sing nduk mah ben joget sik. Wis gowo tas. Wah, Lah ngopo? jambalas to. Ngaturaken wilujeng dalu spesial kagem keluarga besar Bapak Mulyati, monggo dipersilakan untuk hadirnya Wiji sareng berjoget bersama konco-konco Kipli Kusumanada. Kelingan manis esame, terus kelingan ramah gemuyune, terus nolak kasih sayange, karena hatiku kelakon dadi bojone. Monggo Pak Mun. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno, nelongso rasa ning ati, karep atiku lakon melu duweni. Wasik yo Kipli Kusumanada campur sarinya Indonesia, kerja bareng bakso audio sound system. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut urung rondo aja direbut. Wase ho lelo ho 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 we hey hey ha ha hey. Sembah nuwun Pak Bos, berkah selalu. Hei hei, ha hei, nah hei hei. Jambu alas dek manis rasane, senajan dilan tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno, jadi rasane ati, karena atiku lakon melu duweni. Ayo yo hiyo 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 Kipli Kusumanada jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut urung rondo aja diamut. Asik yo hey ha lelo. Senajan ilas tak enteni rondone, sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno, rasa ning ati, karep atiku lakon melu duweni. Dikasih bonus spesial kagem keluarga besar ingkang hamengudati yang dari Palembang, Kalimantan, Bandung. Terima kasih. Asik yo. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen
wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni manis rasane senajan tilas tak enteni rondone sayange wis aku wis kadung tresno nelongso rasaning ati karep atiku klakon melu duweni Yo Mas Wakit. Anjir, buat Lagunya yang di sana GBL. juga nggih, Wilujeng Dalu. Ayo. Monggo bapakmu, Bunda. Yo yo yo. Wong bagus sing tak tresnani rino wengi sing tak impi-impi aku ora bakal lali mung sliramu bebejan ning ati Satyan sepi sang ketemu ananging gedhe ning rasa tresnaku rino wengi tansah nunggu ngarep-ngarep sok kapan bali sing tak tresno kerene wong liya atiku kebaco tresno nanging atiku gawe lara ora Mas Wakit aku jan ora tegel lho. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa kuwi mau Kerja di dinas perpajakan apa mau Mas? perpajakan. Lah nggih bagian apa? Lah THR gede wi. Oh nggih. 11 juta setengah. Lah iki THR neng apa sliramu tega tinggal aku. tinggal aku kaya tanpa dosa atiku keronta-ronta duh Gustiku nyuwun ngapura Pak Mul, Pak Yanto, Bu Haji, monggo.
munggah sedanten nggih Pak Mul nggih. Nggih, ayo. Heeh. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna atiku Gustiku nyuwun ngapura. Mas Egi lanjut lisingan. Baji, monggo baji. Monggo. Lisingan. Amel. Lagi tulisan. Wong ayu sing tresnani Rina weni. wong tak ipi-ipi Diana. aku ora bisa lari Akai. wong sliramu Akai. mabuk Suk, suk. hati Nada sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rino wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu yo sliramu Baji. sing tak tresno karwane wong liya Makasih. nanging aku tak tresno nanging ati kumbang gawe lara Loh, Bu Haji sakit tekan lorong ngono. lanjut ke telingsingan mas sapupuh Nggih, matur Bu suwun. Eni. Nggih, Bu Eni Trijaya. Cih. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna atiku terang-terang Gustiku nyuwun ngapura. Pak Mul.
Kugel. Nggih matur Baik, sembah Pak, Mbak Yati. nuwun. Malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru-baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan Epa jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap perahu layar dados. Semua panitia yuk, sini yuk. Gembira, laira banyune segara, anglian numpak prau layar, dina minggu ke pariwisata, alon praune ning tengah
Seneng bayang. Ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu perawan rasane ra karuan. Susu penyanyi pancen enak sekali. Ayo gondelan, ayo gondelan, ayo gondelan. Ninggal terus nanco kakak campur sari asik. Yang punya lampu bareng campur sari Kipli Kusumada. Mas Gondrong, Baji, Mas Marlan, Ade, monggo. Yo yo yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rina lan wangi. Muga-muga Gusti ngijabahi. Sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya wingi. Jarana keci, jarana gepang. Taonono widonono tak anteni ning pucuking tresno melok babasane mung katon-katon sliramu wae. Yo Ojo lali tawelingku, uga mono limat janji-janjimu. Aku kang setya satuku, tak enteni nganti saelingmu. Ayo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. tak suwun rena lan wangi. Moga-moga Gusti ngijabahi. Sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya jarana kepang. Jarana keci. Tahun mana windong lono tak enteni ing pucuking tresno. Balon nangka bebasane mong katon
Jaranan jarane jarana kepang jaranan jaranan jarane jarana keci tahun nono windonono